Ini teman-teman saya, suasana di pedesaan ini, di perkampungan ini ada bapak-bapak yang lagi ngedus-wedus, soronin desa lagi ngedus-wedus. Lai ya. Golek Sunar. Dalam iki wedhuse sapa to? Wedhuse tek dhewe. Nek dhewe. Tukon apa anu nggih pranakan? Pranakan, Mas. Iya. Pranakan. Kayak ngene iki anu cara ale ngedus pirang dina pisan? Ya seminggu pisan. Oh. Longgar. Nggih. Nganggu saben ya? Nganggu. Raten biyane cek. Ning kewan. Raten raten biye kok. Sine wong tani kleni raten. Isi anu ya, gedhi anu talang iki. Iya. Ya ngedus mat biyane cukup ngedus sedus. Cukup. Iki lanang apa itu? Nek. Yo lanang. Oh lanang ya. Lanang. Kayak ngene iki regane piro saiki ya? Udus ngene iki. Iya. Papat kurang titik, Pak. Papat kurang titik. Patang yu toh? Nggih. Papat kurang titik. Bisa dinyang. Iki apa anu kae sing jenenge PE ya? Randu. Randu. Anu. Tawa randu. Bur ya, udus bur. Bur. Tujuh. Tawa randu. Kata yo modele apik kok ngene iki. Yo gedengan apik lho. Lah yo. Yo ta ale mong lulus yo sing kuwi telaten yo dadine yo apik. Iki pakanane gajan apa anu? Ramban biasa. Rambanan biasa, gudung-gudungan, dong pisang, gedong iki sembarang. Katul iki kok anu? Ora pernah. Ora katul? Ora pernah. Sentrat? Ora pernah sukumbaran. Berarti ki alami ket anu ya. Pakane ket desa ya. Iya ket desa. Alami ini alami. Aku jane iki pengen ngerti kandang ngene is kapan kok tak mrono dolan ya. Iya iya sik-sik kono kan iso anu. Iya ki wing delok nek pas nuju ning kali ki adus. Kali adus. Nah, iya ta. Terima kasih ya Pak Sunar ya informasinya. Nggih, suwun. Muga-muga barokah. Nggih, amin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih.